Oke, betul. Yo, sekali lagi buat Mbak Dondong yang punya Banjar Gondang. Salam buat Saibo ning warung kopi lapangan. Ojo ngantuk wae, Bo. Ning ngantuk mulir. Pak Sarul Sumber Wungu. Selamat malam. Pak Wiwin warung kopi balik desa Semamberjo Maktar Semamberjo sing di Sego Petel Kondang Semamberjo Sambing Lamongan. Jane dituk wakil ora ngopo dari kakek aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa yen to weruh sliramu jejer dheweke ngandung tresna ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita wes milih ya aku milih iki tresnaku bocah kae wes milih dek dadi bojoku apa bojone cakae mosok bola bali gawe gelar nerasa tresno sliramu rapi sojogo wis milih ya cek dadi bojoku apa bojone camawat karek kono piye no wis milih dadi bojoku apa bojone bolak-balik kono piye no mendung iki kapan dadi padang udan gerimis kapan dadi terang sak jroning ati mong tansah sedih mendung iki kapan dadi pandang udan gerimis kapan dadi terang
ngopo saiki ketok apa amung sliramu tansah gawe sia-sia kurang piye kurang apa nggonku ngladeni saja gawe ora ana rena ing ati rumangsa wis sarwa ati-ati tumrape wong bebrayan